Dalang sak kowe iki kotake ora kotak jajan. Enggak ada kotak amal. Sak jare ngono. Wong sikile sak jare. Lho iso tapi Mas. Iki ngono lek wene mayang Mas Modot. Bisa. Masak lan guru. Sehat sukses selalu. Menawi dipun paringi nyuwun kintir sumilir kagem sedaya pamirsa lumantar Astabrata Media. Matur nuwun kula saking Bapak Lasiman. Bapak Lasiman matur nuwun. Mau yo parang ramune lokasi. Oh napa nggih? Pak Lasiman. Uga ana sing nyuwun sing wingi bar nanggap awake dhewe sak kanca Astabrata ning Stadion Brebes sapa Mbak Zahra? Zahra. Nggih. Nyuwun sehidup semati. Oh, sehidup semati. Mati karo melatih rinonce ora karo. Nggih. Jadi Pinanganane Mas. Mbak Seli, Mbak Seli, Mbak Seli. Sebenarnya sepote to. Coba kaya apa ya, yuk. Jane sinden kesambet apa? Loh ini wanita yang apa ya? Energik. Iya. Selamat malam Mbak Seli. Malam kali Bapak Jami. Wah, sudah lama saya tidak ketemu ya. Mbak Seli sudah lama maksudnya. Sudah lama tidak satu panggung dengan konco. Apa ra suwe iki? Ini dia tadi tombol kangen lo Mas. Luar biasa. Kesaliman kurang karo Mas Bedo. Oh belum, saling dulu sayangku. Mbak wangi yo. Iya wangi melap rasamu ambu badek. Yo ora to, paling ora ki nonton Pak Suryane yen ayu mesti wangi. Ngono ya Mas. Mbak Seli itu dari logatnya itu berarti kayak Kitanan ya. Kitanan berarti rumahnya mana itu? Rumahnya Pasuruan Mas. Pasuruan. Pasuruan sih. Pasuruan ini apa ya? Taman Safari itu ya? Lah tunggale. Oh tunggale. Asli Pasuruan. Sak menika sampun lulus kuliah napa dereng Mbak Yu? Alhamdulillah sampun sidang. Kantun nenggo wisuda Mas. Kurang sedih lho meneh. Kurang sedih. Jurusannya? Jurusannya pendidikan seni tari dan musik. Kampusnya? Universitas Negeri Malang. Wah, wong Malang. Wong Malang. Ah, arek ngalang. Nah, Aja wani-wani ker. Heeh, opo wingi bareng. Lah, nek Malang iki basa-basa yang mesti diwalik lho. Diwalik to diwalik. Umpamane piye? Umpamane. Heeh. Ker. Nah, artinya apa berarti? Rek. Rek. Ker. Rek. Apa? Rek. Terus apa Mbak? Contoh-contohnya yang lain apa Mbak? Ngalam jelas Malang itu artinya? Malang. Malang. Dan anak sing sebenarnya wong Malang iki tambahi si ngarepe iki bener to? Si omane apa? Terus ditambah ngarepe si Enak bener to? ada tambahan kata, ada tambahan. Sama nolih info tekon di Nah, Mas. ada lagi lho. Bolone Malang ini omong mesti ngarepe tambahi si. Jajal sapa bolone? Oh, Yo wis lali. Mesti tambah si ora ya ternyata dibalik gitu ya. Dibalik nangge. Sam itu Mas. Nakam dulu. Makan. Ngono lho Mas. Jadi kamu si Malang iki mesti diwolak-walik. oh no, tapi Ya, dibolak-balik. Mas Victor kuliah jurusan apa ya, Jal? Kula Mas, Heeh. Kuliah toh? kuliah lho Kak. Kampusnya mana, Mas? Ngisi Surakarta. Isi Surakarta itu berarti tentang seni dan budaya kabeh lho. Oke, Jurusannya apa, Mas? Musik. bukan. Tari, model kayak Mbak Seli.
Tariknya apa nih Mbak Seli Pak? Seneng niku. Lah apa jurusan? Terus apa? Ayo apa? Yo keris. Kok keres gue nyuduk kowe ya. Lah apa piye ane jurusane? Yo enak tapi yo aku ini apa aku sih dipandi kok Oh ini. iya. Nah, terus sama apa Jurusannya apa? Jurusanku pedalangan. Kayak aku nang tadi. Lah iya sama kita. Apa ya jajal sampean sing katene dalan. Dalang sak kowe iki kotake ora kotak jajan. Enggak ada kita amal. Rahmat. Amal masjid. Tapi ya belajar dalang ya. Belajar dalang Mas, oleh fakultas. Lah nek mau maju ning kelas praktek ngono ki nganggo ganjel ora? Apa gitu? Loh gitu Mas. Aku panggah tak lakoni apapun profesinya panggah tak lakoni. Coba tips dan triknya lek wak mayang cek geduk. Nah, ya apa? Yo nek paling ora yo tetep ada bacek tambahan. Soalnya iki tangane Mas. Yen umpama ngeprak, jejeg ngeprak dalang sikile jejeg ngeprak ngene. Semengi jejeg ngeprak ngene. Ayo gampang lho begitu. Sampeyan jejeg ngeprak. Enggak jejeg cengele sampean. Ya jejeg keprak kok. Bisa. Ya dalang iki tetep jejeg keprak pun. Lah sikile sakjare ngono kok. Sikile sakjare. Lho iso tapi Mas. Iki ngono lek weni mayang Mas modot. Bisa, modal. Sikil liyane sing modot. Apane Mas? Sikil. Nah, kalau ini kan pakai orang kepala khusus ya. Tetap sama, kotaknya tetap sama, wayangnya tetap sama. Ya. Ya saya ini berdua, sing duet terus monggo. Ayo, sing duet. Ayo apa? Heeh, atasan jadi oleh Lintang Asmara itu apa? Niku mau wonten panyemunan apa mawon? Oh, iki sing anu sing duet sing wae. Oh, duet dulu. Mau Sidur Semati karo Gitar Sembilir. Ya, apa? Sing duet, berunding berdua. Apa kira-kira? Apa Mas Heli? Niki mengeluarkan lagu-lagu yang lawas ya Mas. Lawas-lawasan. Apa itu? Ayo Mas, jajak ayo Mas Jolang. Apa lawas? Oh iya, cinta tak terpisahkan. Wah, Lawas. apik. Sungai Ramadu lagi. Suara itu ya, berapa ini ya? Sampun sama apa? Sama terus. Oke, yuk kita tak teruskan bersama Mbak Seli dan Mas Eko. Coba kayak apa? Yuk, Astagfirullah. yuk.